Dun parasal budaya kakong sarang putri kami dulyo. Minokatur pasugatan selamat sengipun saking kalau sarobon gemeniko adegan kau terakhir. Metalipun simbo parang kurdo sepindah male. Metalipun simbo parang kurdo yang kemarak ngabian toro debatan pacana mitra sami. Prawilo saking kalau sarobongan omong sakat katurakan pinara ingkang sekeco. Sugeng amersani ngantos titi purna ning pagelaran langsung monggo. Adik-adik ingkang teng supply kontrol lenggah kemawon nggih. Lagi iki tukang kendangi rada budak kupinge lagi rada mandep mawon. Batu
Aturiyai wong
sebelope noro iya adek-adek nyuwun tulung niki kontrole ah yo
awas ojo beleng-beleng mas. Bye.
rasa budaya kakung Sora Putri kami dulu pilih ing mriki kalau sak konco rincang saking Trogo Bakti Budoyo ingkang dipun pandhegan dening Bapak Priyo ingkang madhepot dan lalatan Rombot Kecamatan Patian Rowo Kabupaten Nganjuk dia mriko kajatipun nyadran dusun Sentanan Desa Rombot Kecamatan Patian Rowo Kabupaten Nganjuk mugi-mugi kali selir ing sambikolo tenepino saking bilahi jenelakno ing panuwun selamat ingkang nonton tanggapan selamat ingkang tanggap jaranan nuwun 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 turangga bakti budaya Allahumma sholli wa sallim Thank you.
ngelingi lelakonku nalika ketika rasiramu nelongso ati nelongso lan brantes milih banyu mata among barang sepele kowe mulya aku wong ora duwe don't.